yang dikatakan benar-benar sing liwat speaker dakwah ini dari penelitian Bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya Mbah No, semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Nalele. <tuk> Enggang paling lelet nih, kitab yang aku sucikan, ngoten gie bang gie. Lo, yombo pokoknya ngunukwi nganunim <tuk> bano. Mangani sang yang tunggal nyepto kan sing diarani agam hawa iki agam kata suwung hawa ana ya. Lah kuwi jagat kuwi terus enek diarani alam. So luri madya gantang owah kingsir di alam dunya kuwi. Sonyo alam dhuwur alame sang yang tunggal. Madya gantang alame sang yang manon. Wah uh, gingsir alami sang yang manu Lah terus sang yang tunggal perintah manon karo manu Kongkon mudun nang alam rameki Sang yang manon gelar Adam Sang yang manu gelar Hobo Terus Adam Hobo nyipto Manusia Lanang antara nebedok Kange islaming dunyo Eh urung nenek lahir daya cipta lek jenengan tau pirsa eh uh, film Mahadewa ya ngono kae. Uh. Urung enek bangunan omae Kailas. Kailas. Kartike Ganesha iki kan gak lahir daya cipta. Lah terus kancane ya tikus ula barang ngono kan. ya baru enek careme kakung putri iki singkatehe. Nggih. Okay. Careme kakung putri iki mulai enek laire manusa lho ya. Lah sing tak omongne ciptaane Adam nyipto lanang, hawa nyipto wedok kangge islame dunya. Aja salah kaprah sing diomongi Islame Mbah No bukan Islam sing dikangge agama iki. Islam iki tembung isine alam. Makane ngarepmu tak omongi to. sak lumae bumi kurping langit kang ngujubkan urip umat ingsun umat Islam ingsun kang uripi Lah makane Islam iki ning alam umat iki mosipate isen-isenen donya lek ora ya modar neng Ya, guys, makane umat Islam Islam iki perwujudane umat iki mosipate lek ora ya mati aliasé modar. Berarti uh, sakmantune ni Suwung niku pertama zaman niku Jawa riyen nggih, Pak. Jawa Sakmantune Jawadipa Ramayana. Ramayana baru enek lairé manungsa, careme kakung putri. Terus bareng tumurune Mahakutha Rama le. Sing kene diarani Mahakutha Rama nggih mau Surya. Candra Kartika Iwanto Bantala Dahana Samudra Maruta. Lah nang kuwayangan kan wahyu ya. Nggih. Tumibane lek ora nang lanang ya nang wadon. Mah MHA. Werdine manunggalane ané Adam hane Hawa kutha kuwasaning Sun tunggal sawiji. Lah titik lairé wujud Romo raga arsohma alah wujud ya aku kowe iki. Oh lek diprosesne <tuh> <tuh> dawa. Nggih mulai dad ya tembung dadi. Sipat kang ngene isine papat date bumi geni banyu angin. <tuh> Lho saiki kan wong padha pinter-pinter ya. Wis padha sik jengglek ngene sik kepengin manunggal ing Gusti. Lek mungge Mbahno wong kepinteren lho. <laughs> Nalika nang aku kowe nang alam kandungan iki wis kena diarani manunggal ing kawula Gusti. Idan opo? Lha sik kemuluk ngene sik kepengin manunggal ing Gusti. Ya mbok dinalar sing kate jernih uteke ya. Lah apa wong digoblokne lho. Berarti Uh, kulon jendengar soyo, tasek teni, alam kandungan ini kusambut manungga. Lah iya, iya, dirasa ini, ditekok ini orang pintar apa orang ngerti? Lek, mbok tekok ini orang pintar, mboha roh aku. Lek, orang ngerti ngono. Loh nyatanya iya, leh. Nganti tembong dati, cara mekagung putri bareng. Tapi leh, orang bareng tunggu rune mah kutoro nggak akan terjadi, leh. MHA manungga leh, ada bahwa kutok wangsa ningsun tunggal sawit. kan wis dadi siji enek rogone enek uripe lo nyata nih la, apa lahir ya mak cenger ngono kok masuk akal ya Pak Orang ora kena di akal logika logika nggih nah, ngono nah. lho lah saiki kenapa bayi lahir kok dialami? Masem karo guyu wis kinodrate menungso iki ora lepas teko bungah harus susah le. Tangane ngegem ngene ya. Ora enak tangane ngegar ngono enggak. Ngegem. Ki ngopo niku Mbah kok ngegem Mbah? Lah sembuh ora ngeti lek teko pahame Mbahno. Ngegem ki sik sing tengen gawa termasuk gawa salah eh bener. sing ki wong salah. Setelah ngebyar golekis kesalahan karo kebenaran menungso urip ki mau. Contoh, mangkane iya omongi dulur-dulur, lek omongin Mbanong iki jarene Mbanong, Bayi lahir cengir kan termasuk si suci ya. Nggih. Lha, tapi engko lek wis mulai tangan ngep, biar, beri mripate melek, terus roso ngelih terus gerayah-gerayah mimike ibu e ra temu nangis winduhe dosa jan ngono mangkane prosesi alam kandungan iki ya petangulan, limangulan, nemulan makane enek dak sifat afengal asma Oh, susalah kaprah, karena kayaknya dat sifat asmo apengal. Dat sifat afal lebih asmo. Iya, apengal ini kan kekuatan lewis gede kan obah. Jubi mbak, penjabarannya sekawan ini beribu memulai saking zatrien mbak. Zat ini mulai cara kakung putri, termasuk unsurnya bumi, geni, banyu, wangin ini dati dat. Lalu terus rujian ini nanti dati sedulur papat. Makanya ini alu amah amara supiah mutmaina. Dati bumi dadi ama, alu amah. Dati geni dadi amara. Dati banyu dadi supiah. Dati angin dati mutmainah Lah proses nang alam kandungan nganti suwene sangangulan sepuluh dino topo wudo sinjang rambut isine golek kekuatan kepingin buka lawang Sonyoluri kan ngono ya. Setelah wis teko titi sini kan lahir loh. wis okay. duwe kekuatan. Ya contohnya buka lawang Sonyoluri ya lahir kae. Contohnya orang ngandel teko mbah dukun bidan. Wis ah. buka piro kan ah, ngono kan. ah, okay, ya. Okay. Lah ya gur ngrungokni kupinge mbah <laughs> Terus biar lahir berarti romo wisan wujud rogo harus sukmo oh. <laughs> Mangkane Wahyu Mahkota Rama. Rama Raga Kali hmm. Iya. Kuwi awalane. Lha Mbahna lek manusia yang lahir pertama. Si... Jenenge sapa nganu ya? Lho, saiki ngene yeah. lek Mbahna jawabane simpel. Nggih. Lek lanang jenenge raja, lek lawire wedok jenenge ratu. Raja jenenge sopo, ratu jenenge sopo, Aku ora Sing penting lanang raja, wedok ratu. Kuwi awalane kan ngono kan. Jenenge sakarepe yang dijenen kadal era ngamu. Nggih. Mm -hmm. Gusti Allah lek sing wujud le, mati Mbah Nomala. Lek sing ora wujud ora wedi ang. Boleh Gusti Allah sing ora wujud tak pisuhi bareng lho gak gak nesu. <laughs> Leseng wujud niku gue bagai. Wah, leseng wujud. Mangane jaluk ini sing spontanitas ya kudu sing nang wujud. Contoh, le aku jaluk rokok ini kau mesti dibayi kan gue nuga. Ya memang le ya. Dari penelitian Mbah No yang dinamakan Gusti Allah atau Sang Yani boleh ngarani ya. Itu memang tempat permintaan dan pemujaan. Orang enak le kata-kata aku semban tak guru nilai enak. Wih kurang kalah kalan dah. Terus terus gusti Allah ni gue tan kenal kino, kino yang ngopo mbah. Layak tan kenal kino yang ngopo, ya, tidak bisa diperumpamakan dengan benda apapun. Tapi wujud. Ya lebih singwis dari gelar antara nyurip karo singuripi wujud Wujudnya aku kowe kuwi tapi nek sing secara hakiki sing secara hakiki ya suwung sejatine ngono benten kali nafas wau ya padha hmm. mangkane lek like gejagat gede, sing diarani akbar sing jagat cilik ya sing mlebu metu apa bedane mangkane tanpa hambedani nafas kalih hawa benten Mbah gur gari lek like jenenge sami berarti Kurgari lek jenenge Gusti Allah iki jenenge Yesus yang <tuh> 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 ya oleh Sang Hyang Widhi ya gelem. Gimana? Ya aku malah ora percaya Allah, sing cerita wis dowo nabi, wali, rasul. Nah, tadine ana cara ka iki ya. Kan kenek darani huruf 20 sing keneh diarani sipate urip. iku engkang dipun wastani kitab adama makna niku. Mm -hmm. Cobi dipun Pak. Ya adama kata suung makna iki jelas. Suung tapi ono. Mm Heeh. -hmm. Mangane nganti tak tulis roh aku langgeng akonono. Tapi aku kuwi kongkon ngakoni sing ana tapi ora ana, kuwi sing diarani suung sejatining ana. Sing dia sing mlebu metu iki. Mangga sing mlebu metu ki sing diarani urip. Lek urip ki dununge nek rong bagian lho. Sing siji uripi raga. Jenenge supo? Uripe sing uripi, Mangene nang kalbu kuwi sing nguripi antaraning urip karo sing uripi, lho ya. Beda lho ya urip karo sing uripi. Nggih, benten. Urip ki dununge nang raga, sing uripi nang kalbu. contoh kita pakai contoh antara ini Uripe raga jenengi Sokmo ya yeah. Lek sampai yeah. nedengi turu yeah. lu sing keluyuran ngimpi kan keluyuran lah aku jenengi Sokmo Sokabat lima yunduye nafsu nyata ini gonceng wong ayu mangan sate bareng itu kan lah sing uripi kempis kempis lah aku sing diarani orang duyan apa-apa Omai oh gusti Allah gak tahu dar, gak tahu sari, Sugih kuwi kaya dhuwit mung asing gempis-gempisi. Lek sing sukmane keluyuran. Lho nyoto enggak kuwi? Nyoto. Sampeyan turu gempis-gempis panggah, tapi keluyuran rono-rono kuwi jenenge sukma. Lho oh. kuwi lho sing dikiraani Gusti Allah mlebu gempis-gempisi. Oh. Gak oh. tau mangan kuwi dikek ono soto ya emoh. Tumpuk dhuwit miliaran ya gak doyan, mangane sugih. Dan ini kau jauh nemen-nemen lagi, goblok ini. Enggak. Enggak. Caranya ngajing ini Mbah Noh jam-jaman, Awal sampai akhir. Seng kempis-kempis, wau, ya. Di sukan ini nopo-nopo, Oh, makanya seng jeneng ini melepuh-lepuh itu. Oh, wah, ya Piye lah yang jeneng Mbah. Niki nih misalnya sing sok mau niku mbon petal kali sing kembes kembes wau, mm -hmm. niku manggil ini terpunti bah. Ya, enggak akhirnya yang balik eneh toh, like sing nali kose si, urung teko titi wanci. Lalu lagi antarané mati karo urip nih lek like, mati terus terang ya set nono bang sak le. Tembung mati itu tuntunan ini, Arab, ya. Lek wong Jawa tuntunane Bali. Contoh, lamun teko titi wanci, aku di bali nang zaman langgeng. Lele arape, aku lek mati masuk suargo kan kan kan. Lo itu nyata lo lek ratri mo, Reneo, lele. Lo saiki ini, yang dikatakan benar-benar sing liwat speaker dakwah, lele. Dari penelitian bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya Mbah No, semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Nelele. Enggak paling lele nih, kitab yang aku sucikan, ngerti gitu bang. Lo, yombo, pokoknya ngonuwi nganu nih Mbah Yang berdedek tenang, nggak boleh ngomong kitab suci. Tidak ada kitab suci di dunia ini. Tidak ada. Sing Yuseni ya aku kue itu dianggap kitab ha. suci. Yeah, yeah. Ya, kitab suci ya yes, kitabnya Mbahno. Tulis tanpa papan. Mm -hmm. Tapi sama Mbahno bisa dibaca. Alias egoib. wis tekono pokoke tekone tercel ya jawabane kira-kira ya tercel